Kepe apa? Apa tak? Wis aku ora cak bagus. Cak limokan. Dimas Arjuna kula wonten dawuh. Siadin tak wilani matur marang Bapa Durna babakan iki sira saguh apa ora mangsa Budawa. Sira yayi sun paring kamardikan sak wutuhe. Nggih ngestakaken dawuh Para Prabu. Nuwun mangke to Bapa. Bapa panembahan Durna ing Sukalima. Piye iki? Sampun midhanget sedaya dawuh paduka. Ingkang menika kanthi terusing manah kula sendika ngestakaken dawuh. Kula sagah kala kramakaken anak kula pun Lesmana Mandrakumara lawan Dewi Kencana resmi saking retapan Cakrawala. Bapa Durna Tenang, kowe saguh. nggih kula sagah. Yakin? Nggih. Tenang iki kowe cak biling caku. Nggih. Sen bumi langit tangkep trimah pejah tinimbang kula tetel kasatriyan kula. Wah, bagus tenan nek kaya ngono kuwi. Bagus. Oh, syukur bagus. Dene kowe saguh minangkani pamundhute Kang Rama ing Ngastina. Ya ngono kuwi jenenge anak lanang. Anak anu ngene ditok bisa njunjung derajate wong tua. Aja kaya kakangmu. Wong tua teko ora disukui apa-apa. Jak padu. Ora ngene iki biyen ning Sukalima, ting biasa ning isor kotak. Ambil iso tak gawe sarimi. Sukalima tunggal karya. Nggih. Kepareng ingkang putra nyuwun pangestu Bapa. Sabibareng pasewakan kula daya-daya ingkang wayah Lesmana. Bapake sanadya kula panggihaken kaliyan Dewi Kencana resmi. Wah, ya, syukur. Yen kaya mangkono, aku seneng banget, kan. Sedeng jroning pasewakan Wadyabung tanana kang sabawa. Kaprabawan dening Sang Alendra Tama mangu kawangan lewu sing duka ceta budi mandana raras Wauta saya bareng para wau bareng purna pangandikanipun Sang Resi dalahing wayah Hyang Arjuna kasaru degering jawi nggih Bambang Sang Geni sringgit neneng napa Bambang Antasena piyambakipun sampya sumiwa akarya sami cingak ingkang sampya mulat kanca njaluk dalan bayo Thank you.
kita ora sisiping dulu kaya praptane anakku Wisanggeni lan Antasena. Padha harja praptamu cah bagus. Wisanggeni lan kowe Antasena. Ya. Soan kono ngamarta kene datan manggih. Beda apa ya Pak Dik? Sungkengku katon ya Pak Dik. Iya, tak tampa Wisanggeni. Penakno anggon nulungku ya. Wis ora kurang penak aku tak trimo ngadeg bae. Antasena, yo. Wis ora kang kayu kok. Keparenga sungkengku katon ya Pak Dik. Yo Antasena tak tampa. Prayogakno lungguhmu. Wis kurang penak. Anakku ngger bocah bagus. Wisanggeni anak andungan Ninggita. Padha harja praptamu. Iya Bapak. Praptaku mrene Nirboyo Sangsaya. Sungkengku katon ya Pak. Iya Wisanggeni tak tampa. Pangestuku tampanana Wisanggeni. Yo tak kunjung ing sirahmu diandadekake jimat marang uripku. Antasena mengkono uga. Ya Raja praptaku dene. Hormat gerak ya Hormat gerak juga. Wisanggeni anakku. Padha becik pratamu perkara ing Kamarta. Wisanggeni. Iya. Siwa Werkudara. Prataku mrene ora manggalangan apa-apa wae. Lah iya penakno lungguhmu. Wis ora kurang prayoga. Wisanggeni prayogakno lungguhmu. Wisanggeni lan Antasena kabeh prayogakno lungguhmu. Iya Lek kembar. Sowanku mrene ora manggalangan apa-apa. Wis penak lungguhku. Yo wis penak anggonku lenggah. Bapakku ki sentimen kok ya. Anake teko ning sandingin gejejer ngene dinengke wae. Ya tak totok sirahe tenan. Kaya sini omah Bandung gabur. Kan omongan. Wetan. Aku saya ora demen kok malah ngejak omongan. Ngisi. Ora iso omong kok omong ora. Cah edan. Cah petuk, cah pekok. Padha ora harja pratamu. Yo Pak Blung. Ora harja pratamu rene. Oh edan bali nguneke bapakne Blung. Yo men to. Oke, video kamu kaya ngono kok. Kowe iki kaya kakang-kakangmu. Antarja, Gatotkaca. Kabeh padha bisa. Tata krama. Lah kok kowe kok malah metu kaya ngono. Ngerti yo biyen metu. Tak plotot modar kowe. Sia-sia. Men sia-sia yo men. Salah iki tapi mbokku yo ngopo ya. Keterucut kok yo ora. Ngerti yo. Saiki aku tak takon sik, Pak. Apa? Banyu ki mirine medun apa munggah? Banyu mirine medun. Ngene. Tak takon.
saiki kowe iki iso lungguh apa ora? Wah, apa kok? Aku ngerti kowe nek tuni geblak kok iki. Bentar. Saiki iki iso basa apa ora? Ora iso to? Lah dene. Mulane aku kaya aku iki bener anakmu ya pancen kudune kaya aku iki. Aku ya minggu kuku raketan ketul tak nggo nyiter. Aku ya minggu kuku mergane aku nirokke kowe bapakku. Men identik. Lah saiki nek kakang gawe kanca kakang ontor Joko iso jog daki-daki basane iso tata krama kaya ngono kae. Waktu dhewe kowe takon kae biyen simbok selingkuh karo sapa? Ngerti aku mau teko mrene. Ojo mutung temen aja ngerti teko mrene. Eli. Wis aja padha padudon mundhak malah dienggo hiburan karo Prakawula. Yo men gratis kok. Wis anggene. Iya lho. Pratama gawe kaget. Ana apa, Ngger? Ngene, Pak De. Sadurunge lan sakwise aku njaluk pangapura. Dene sowanku cuman roko tanpa tirimbalan. Dene wigatine ora liya mung kejoban nggonku kepengin darbe atur sethithik marang wong tuaku yaiku Rama Janaka. Oh iya nggih. Yen bakal kepengin matur marang wong tuamu Janaka, gage aja wigih ringa-ringa matura sun lilani. Matur nuwun wong. Nuwun sewu ya Pak. Rama Janaka. Aku tak matur sedhela. Wis anggene kuwi arep matur apa? Pancene iki bab pribadi lan kulawarga. Nanging gandeng aku mau sowaning Madukara panjenengan wis kebacut budal ning Amarta, mula aku banjur nuruti mrene. Dene wigatine dina iki aku nyuwun pangestu marang panjenengane Rama Janaka. Aku wis kepengin bakal palakrama, Pak. Oh, anakku nggih. Syukur bejo sewu dene sira wis niat bakal nambut silane ngakrama. Banjur putri ngendikan dadi woting atimu. Aja kuwatir, mengko pun bapa ing bakal nglamarake. Pak, piye wis anggene? Aku mung kepengin bakal nyuwun pangestu tok. Aku tak nglamar dhewe wae ya Rama. Aku mau ngrepoti wong tuwa. Wis anggene kepengin opor bebek mentas awake dhewek. Maksude tak lamar dhewe. Tak ragati dhewe, probane aku ora bakal njaluk marang wong tuwa. Wis cukup ngono wae. Saiki panjenengan cukup mengestoni aku wae. Saka kadohan mengko mung gari mruwe becike. Ngono wae ya Rama.